Assalamualaikum balo, selamat pagi. Berjumpa lagi di channel Mas Faiz ya. Iki aku turung nak kandang balo, sik rada peteng tadi ya nunggu sik ya. Bentar lagi nek kandang mau makan wedhus. Iki wis mek ngene iki penggaweane dino wis. Ojo wala-wala di-subscribe, di-like, di komen balo ya. Oke. Sebentar lagi aku nek kandang iki kok. Sik ngenteni jam 6 pisan lah. Lho bolo aku sik kadol ning kandang iki. Wis sempet ngenteni lho. Anak buah ngenteni lho. Mak nyeluk-celuk bolo. Ah iya ta. Ngenteni lho. Wis lanjut bolo ya. Sik rada peteng bolo iki. Mak iki. Ya. Mak ae lho. Bayae udah ini. Heo, rata-rata. Heo. Lanjut bolo. Menggawe mek ngene iki lho bolo. Nyapu, semangkane aja oleh-oleh lek ndelok channelku ya semek ngene iki. Kok aja oleh-oleh. Wis panen bolo. Yang penting praten bolo, yang penting praten ya, yang penting praten. Karena praten yo enggak panen bolo. Barang apa itu ditrateni bolo. Ditrateni. Harus bersabar. Akhirnya menunggu itu pekerjaan yang menjenuhkan. Tapi akhirnya belakangnya nanti kita kan karek seneng ya bro. Menunggu itu pekerjaan yang menjenuhkan jaren. Dia nggak mungkin lah, yang penting bersabar. Rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, sakit-sakitlah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, sakit-sakitlah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Wes mari bro aku makan. Ya ta, wes mari ta. Wis ngene iki penggaweanku mendino ki
Videoku wis mek wedhus ning blimbingan, ning jerukan, ngarit. Wis ngono iku tok lho. Lantaine ya wis bersih kabeh. Wis aman. Iki lanjut nang koyo bolo ya. Oke bolo aku sih arep anu iki bolo. Persiapan arep ngarit. Pakan. Seragam dulu bolo. Seragam dulu, seragam dulu. Pakai sepatu bolo. Sepatu sih aman. Pengaman rai gitu loh, pengaman wajah biar nggak kena cingklong. Panas sepol bolo, panas. Dadi coba balik bolo ya. Wis ngene iki penggaweanku wis kontenku wis mek ngene iki. Tukang ngarit wis ngene iki penggaweane. Rasa balik. Ojo lali ngono iki di-subscribe ya bolo ya. Di komen ngono dadi ben tenan ya. Lali di komen bolo ya. Di subscribe ngono. Wis bolo wis. Ki arep udah ngarit aku ya. Wis udah ngarit aku. Wis macak ya wis mending lah. Hai bolo. Halo. Wis balik ngarit bolo aku. Sumuk panas pol. Panas pol. Nyanti. Oh iya. Oh lek pero. Lu pilek anu bolo. Awake ra patek pit iki. Awake ra patek pit bolo. Dadi klek konten ya wingi
Rada dimaklumi awake rada datek pit. Aduh. Enggane mendina wis mek ngarit bolongane kepanasan hujanan panas udan apa lho. Tapi ya kudu sabar. Enggak sabar ya. Kudu nih sabar kalau ya, kudu nih sabar. Sabar. Apa iki? Korek sapa iki? Kayak kono, kayak kono. Kayak meja korek. Gah, mau iki aku sik arep cepet iki. Oh, gah nyok meja. Mbak. Iku lho. Iki saya tambahin gitu ya. Oke bolo. Wis ganti ya sumuk. Sik to nunggu waktune jendang. Ning sabar to, sabar. Napa lho waktune makan, Mbak. Oh, sadar. Ayo, pergi ke sana, ayo. Ayo. Rakasan. Mangan ora kanten. Adan bolo. Wis adan. Saban asar. Ya tunggu dulu pala ya, nyantai karo ngenteni. Sore titik ke atas.
Ya wis ngene iki lho Bolo, keadaane nek apa iku nek kampung nek sore ya wis ngene iki. Nek sore makani wedhus, esuk sore makani wedhus. Nggo delok apa ngarit nek Tegalan ngono iku Bolo. Pokoke penak nek kampung iku Bolo. Heo, heo, he. Kontenku dina wis ngene iki kontenku iki. Aja waleh-waleh Bolo ya. Aja waleh-waleh kontenku wis menyang wedusan karo ngarit. Iki mau alhamdulillah oleh ijo-ijo Bolo ngarit ya. Awake rada-rada piti Bolo aku. Wis mari tak pakani ya. Mangan ae ngono Bolo. Nek menak mangane Bolo, ijo-ijo sekete marai. Ya to. Sepil blimbing Bolo. Sepine blimbing ngono kuwi. Oke to jan, brosongane. Mantap to. Nah, iki aku nang sor blimbing Bolo. Nah, nang sor blimbing lho. Iki waktune wis sore Bolo. Ya wis ngono Bolo ya. Cukup semono wae sesuk disambung maneh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Selamat sore Bolo. Jangan lupa di subscribe Bolo ya. Oke.